ingkang awujud gambaraken saking tlatah Kadipaten Trenggalek Kutha Ponorogo wujudipun Kyai Bujang Kanung ingkang dipun tindakaken Waraga Agung putra Pandhawa. Tramila kula aturi mirsani dos pundi kiprah lan gelaripun Waraga Agung putra Pandhawa kenipun tindakaken Tan Agung Tur tambahing pangestu kang sami ora wonten ing papan mriki sugeng mirsani dos pundi gelaripun putra Pandhawa anggenipun tindakaken pakaryan. Nuwun. Nuwun. Playu Kidul etan parane Kidul kulon tuwujing praja bagus Adi Pati ingkang saking Praja Bantaran ingkang dipun tindakaken Waraga putra Pandhawa. Tandak yo. Prajurit putra ing Bantaran ing Kadipaten Tlatah Ponorogo.
oh, was, op, oh, Baratala. Tandake yo. Sigrak kemangkah kakak prajurit Lono Sewantong. Tanjak kita bagus. Op. Putra Pandhawa. Audio sound system Saksina. Op.
sumangkang kakak prajurit Wasa Antong kang tumedeni praja Kediri katon nitap. Pas ye oh ye oh ye oh ye kuwi dikon joget sing apik iso malah mandek terus piye ta karepe iki? Nang kene dipamerne jogetmu lho. Miki Mas. Wirelessmu Mas. Nang kene kon joget sing apik iso malah ra sida joget ki terus piye to. Iki sound system iki saksena. Jug. Sampe gak usah joget. Lu lah sesalto. Kayak dokter wingi kresek biru. Aku iki kena udan gah. Sakit. Ganongan gak enek Mas, wedi udan, wedi panas ora enek. Piye Bu, kemayu? Blek ciblek. Iya kala. Sing gawe iki apa jawamu iki? Oh iya, apa to Bos? Baru apa kuwi popoke bayi dakno digawe. Iso karyawan MBG. Miki ning dhuwur kono wireless njaluk kono. Sita. Boros-boros mik iki. Ciblek iso popoke bayi digawe. Lah mbok kapakne. Lah iya mung mbok kapakne. Nyatane mundur. Iki lho sik bener. Sek. Tak rewangi, aku bolos kerja. Iki mau aku ngoperasi wong lho. Tak tinggal rene. Demi operasi ki ra mari malah nemen. Sedene kuwi apa nek dokter elek kok ngene iki? enek. Yo aku iki. Bapak Ibu sing meteng amit-amit jaba bayi. Matamu aku uduk bidan nek. Uduk ngetone anak ya aku dokter. Saya bos salto. Tenan apa ora? Duit ae matamu duit ae urung salto dhisik, Bos. Lho urung salto njaluk duit. Ndang ngono lho. Lho wae sapa? Oh, njaluk duit ae kok yo. Oh, njaluk duit e. Dokter iki sugih. Teng. Nyapa? Masyarakat Nyawang ini udan terus sampai nekat. Duh, wong kene takoni. Mek demi Jos apa? kabeh. Putra Pandhawa lho. Iya.
Lek kayak dhewe iki apa? Yo. Orang. Bu, tenan apa ora? Yo. Oke, ayo Mas, pukul. Gosek, gosek gi. Sik, ngalih yo. Piro? Oh alah, wis dokter welek kenyeh. Aku kudu dokter ning rumah sakit. Ora aku mau ngomong karo kowe. Ndi? Jahitan lambene no di. Sik to. Tak omong Idin. Lah tunggale ndi, Mas? Aku mau dokter rumah sakit goblok. Lah apa? Dokter Saca. Ape ya? Bagian ngomong. Dokter apa lek nek wayangan Loh, kandang sapi ya lho kuwi. Metamet jabang Ah! bayi. Wes duwe aksesoris dhewe-dhewe iki. Kowe apa? Dokter kalah karo wong masak. Bener, momone gak ada wong masak, dokter iki luwe. Bener gak? Bener. Lah iya genah to, Bos. Yo bener, lah momone gak ada motor aja piye ya jalo. Keselamatan nomor 1. Numpak sepeda ontel gane tilang. Rungono, Cuk. Iki Aja lali durasine digawe. Ora lho, Bos. Saiki lho wong rewang numpak sepeda ontel pagah gak kena tilang. Menang aku, Bos. iki lho karyawane MBG. Mas, MBG gak dhewe mau masak. Hah? Gak Ayo, ada. bener. Karya apa wae apa? Apa? Blek, si Ora Blek. ene kaitane MBG ya apa ta jan iki? Halo sayang. Beh, sayangku merowongmu teh, Bos. Oh, Oke, siap. Bene. Blek. piye? Welek. Saiki salto itu. Salto. Buktekno masyarakat Nyawangan iki nyawer iki lho. Nyawer. Duh, kayak nada sek, kayak nada. Ada. Iya no, ben genah, ben enek pembuktian, lah kuwi nyawer tenan no. Ayo, Bu, 2000 ritek. Piye? Seneni mandorku kok. Salto dhisik wae. Bos. Mas Agi, pukul Mas. Salto ora. Tabuh. Salto, Bos. Yo, tepuk tangan yo. Putra Pandhawa. Yo! Durasi. Ora bermutu. Saiki salto aku ya. Durasi. Aku sik. Ora oleh saweran, Bos. Sik, Bu, kula sampun salto napa dereng? Jangkrik. Iki jarane rane BPJS kon salto terus. Amit nggih, matur suwun. Hah. 2000. Ya, siap. Matur suwun. Kowe mbah. Putra Pandhawa duwe bajing. Iki lho. Ayo iki durasi ning mburi ya enek bantengan. Bantengane PP 10. Oh, 10. Oh, Pak 10. Bantengane.
Durasine cah. Ayo wis rore. Ayo, bacutke durasine cah, didum karo sing mburi ya. Putra Pandhawa. Kasih plus bareng-bareng yo sing rapi, tepuk tangan yo. Praptane Prabu Singa Kubak sumangkah ning majaning balagan salah
Kalah kalah kalah. Oh oh. Kalah kalah. Sing ning jero kalangan rada dikurangi Mas. Nah, rada metu. Sing ning jero kalangan tulung. Dadi rada metu saloke aja dibeki kalangane. Putra Pandhawa. Suara penak yo kene. Kaya nyu saksena. Oh oh. Iya. Kang samya kebak dipalangkan sok beberapa sing ngubak Duh, saksena. Rawe rantas malang putuk putra Pandhawa ora sepele saya bumine saya mangkar gunung-gunung padha mledhos manungsa sami kuwatos kula Jawa kereng samudra kula Jawa kalungan wesi ayo padha ndang elingo marang Gusti hukumane ra bisa ade akeh bakat jalan jae kelakuane padha ganjel sing apik padha kepencet pasar ilang kumandangi akeh anak goleki bapake wong
tuwani Ramajaya kaya pancen nata kondang kaloka bumi wis tuwa kudu eling lan Sura Sura Penyanyine metuwa Cahayu, penyanyine artisnya metuwa. Kok wis mulih. Sura! Ae! Ao! Ae! Ao! Ae! Ao! Ae! Ao! Yo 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 yo. Ae! Oke! Oke! Putra Pandhawa! Putra Pandhawa ora sepele, Bro! Putra Pandhawa rasa pelem. Iya. Oh oh. Ae. Ao. Ae. Ao. Ae. Ao. Ao, ae, ao, yo, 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 ya, ao, ae, ao, yo. Putra Pandhawa ra sepele, Bro. Wayahe. ora ana
ora sepele bro. sing rumangsa kelangan merdeka rakyat sing wis lilo dadi korban dicekel kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake ayo pesawat yang mana ini urung ono rong taun gonmu dadi presiden ditutup nganggo parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ora ono nyatane kelingan weling Bopo, si sing ning dhuwur iki tulung ki ning dhuwur ki. Aku mau ngayomi jagat raya. Putra Pandhawa. Sing rumangsa kelangan merdeka rakyat sing wis lilo dicekel kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Terima kasih selalu kamu akeh sing rumangsa kelangan merdeka rakyat sing wis lilo dadi korban dicekel kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Terima kasih. Ayo Tin, ayo Tin. Yo. Putra Pandhawa. Ora sepele. Ya. Putra Pandhawa ora sepele. Soalnya iki apa? Pepe lho iki. Lara wingi nang jas. Ayo sur. Inggirna BTR. Ayo, ayo. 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 Ada apa ini? Blek ciblek kembaramu. Iki lho, kembaramu. Putra Pandhawa ora sepele, Bro. Soalnya ini apa? Ibuku
Yang bisa nyanyi boleh nyanyi bareng. Ku kesana memandang alam sekitarnya karena senja telah tiba mentari tenggelam di gunung yang biru langit merah berwarna sendu. Kita pun turun bersama menikmati jalan setapak. Tanganku kau peluk di pundak membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu lalu kau selipkan di rambutku. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua di bukit berbunga. Welcome to party bareng-bareng Yuk Putra Pando. Sampai Raja. Yang mau pulang, maunya digoyang. Yang mau pulang, maunya digoyang. Iya. Kita pun turun bersama melintasi jalan setapak. Tanganku kau peluk di pundak membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu lalu kau selipkan di Ayo, rambutku. sing santun ya. Sing eling. Bukit berbunga ala kadir-dir, ala kadir-dir. Bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, Oh ya, tempat yang indah. lampu jeruk. Di sana kita Suarane. selalu datang berdua di bukit berbunga. Di sana kita selalu datang berdua di bukit berbunga. Culo. Raptane Prabu Singha Parok.
Putra Pandhawa rasa pele bro. Para tresna kakung dipundri ingkang banget kula tresna. Sasampunipun panjenengan dipun Agung putra Pandhawa. Tari bujang kanong dalasan kewan alas ingkang dipun tindakaken Waraga Agung putra Pandhawa ing salajengipun